Tampil, tampil kan. Ayo diurung do tunggahke ya tunggahke. Ora iso munggah don iki. Lah piye? Mlotrok kabeh pisan. Ya dicongkok. Dicongkok lah. Ya. Bubar meneh, gawe meneh. Nah, ini yang terlama. Grup Argolas ini yang terlama, yang tersolid ya iki. Tepuk tangan dulu buat semuanya. Ini yang tersolid, paling suwe nabuyaku. Aku jane wis jelek kok karo iki. Terus piye kuwi nembak ngono kuwi piye? Lah aku omong apa nyatane kok. Coba. Terus streaming. Coba. Karo Dodo. Katane karo Mas Dodo. Loro-loro. Kalau duneke ra masuk ya. Ayo do, tandangi do. Malam ini malam membahagiakan. Ngadeg do. Mau wani nyawer angguk saiki mungsuh sinden ya. Kita tampil, tampil kan. Kowe gandeng kowe wingi mbiyen tau ngomong nek aku ora masuk iki maksude piye? Saiki jelaske. Ora jelaske. Lah ngopo? Kaya nyatane ora dandan ya rek tenan. Oh ngono. Ngono kuwi. Saiki kowe bar ngomong Aja kejujuran to, Mas. Neng omah ki ngerti nek diplekutu terus latihan. Ditimbang ngono kakak terus nang ayo. Anggo kowe lho, Ya Dik. kok jadi tresnani. Ya sapa? Ya ono du kowe. Ayo aku ya ora mungkin. Kowe kok saya kurang ajar karo aku, ha? Ngomong wae, Cik. Sing ngadeke kowe aku lho. Kapan? Kok kapan piye to? Mas, Kritenan nang tasih Kita menampilkan sindene awake dhewe sing viral, Mbak Elisa karo Mbak Tatin. Ya. Ngono ya, Mak. Men padha maju, nembang, seneng-seneng, suka-suka parisuka, kepareng karo duet karo sapa tak keparengake milih saka kru streaming sing bengi ulang tahun. Ya. Sapa sing ditunjuk Mbak Tatin karo Mbak Elisa ora kena selak. Selak juotosi. Ha iya. Ayo sa, ayo Tin. Ya, engko tak pasang-pasangke sapa sing ya, oh iki jodhone karo iki jodhone karo iki. Ya. Paling banyak permintaan yo. Kabeh ora kena dadi kemeren. Wong ngono kuwi karena totalitas kok. Totalitas kerjane Elisa nganti iso viral piye, totalitas kerjanya Tatin nganti iso dingerteni wong akeh kepiye. Lho. Nek arep nurat ya kudu totalitas. Ngono ya Mak iya. Nek arep nulat ya kudu apa wani profesional sebagai pekerja. Ya. Seniwati. Heeh. Saya Elisa dhisik mengucapkan selamat ulang tahun kepada Dalang Seno Channel. Secara tidak langsung kamu dibesarkan oleh Dalang Seno Channel. ya. Saya ingin mengucapkan happy anniversary untuk Dalang Seno Channel yang pertama. Semoga semakin jaya, semakin banyak subscribernya. Amin. Semoga komentator-komentatornya makin oke, yang menggunjing makin banyak, itu berarti makin populer. Terus semoga makin banyak pecinta wayang di Indonesia, di dunia ini. Amin. Terus udah itu aja. Ayo Tatin. Kula idem Elisa mawon, Pak. Apa? Idem. Mbok sing apik kowe iki. Lah ngopo? Wong dipresani kowe iki ya kudu energik ngono lho. Ya dhewe aku kan kaya Elisa. Halo ngono ya ra iso. Ayo sak Ya, biasane. kowe nganggo cara jutek, caramu jutek ngono. Baik. Saya mendoakan Dalang ngono kuwi karo melirik matane. Mata aku. Lagi munggah lho. Lagi munggah lho, Sa. Sabar, santuy, enjoy. Yes, sugeng ambal warsa nggih nek carane Jawa. Nggih, kagem Dalang Seno Channel. Mugi-mugi akeh apa sah jenenge? Sub apa? Subscriber. Nah, padha iki padha Lisa kuwi Sum. semakin meningkat. Pokoke akeh sing do seneng karo Dalang Seno karo Amin. kru-krune lho, ketoke ganteng-ganteng ning doran didit iki. Soale nek Dedet ana saweran Randre kok yang dikeke lho. Ayo.
Ya wis gitu aja Pak, sampun. Ya. Apa meneh sing arep tak aturke? Ya. Ini hari istimewa lho. Ya istimewa. Nggih matur nuwun kalih Dalang Sena berkat Dalang Sena channel aku Ya, iso dadi kru-kru. iso ngadeg nang kene karo Elisa ya. Yo bener, kabeh So, perjuangan, Mbak. Yo. Mas Endra ki direwangi nganggo garpu barang golek sinyal, Mbak. Mesake, biyen ki isih saka nganggo garpu nganti saiki alate wangun tenan ya wis larang-larang. Kamerane saka ceremente saiki nganti wis parlente. Ceremente ya. Retine. Direwangi menek-menek golek sinyal Iya, ya. bener. Itu aja masih pada kisruh buruan sinyal muyer-muyer. Wah, wis stres ndase ya botrek kabeh iki. Ya. Jane kuwi ya stres ning kan ya dadi gawe sabar. Sabar, Soale nek tetep dokumen santuy. kan do warna-warna. Lho kabeh kuwi ora bakal iso nglakon tanpa semangat dari saya. Wah, ya jelas. Lho, wah, Pak ora Seno ngerti sing ceritane kok. Wis saiki Ade gawe channel dhewe. Jenenge Dalang Sena. Nah, aku zaman semono rapat beberapa orang. Terus pripun iki mengke nganune subscribe? Yakin saja kalau kita mengeluarkan streaming itu yakin pokoknya subscribe akan bertambah. Nah, tenan bertambah. Aku wong gerbong iki wis menyan ki nang Kok menyan? karepku masuk gayu obong terus wis. Wong kena pengasihanku kabeh do seneng. Wah, subscribe dul. Munggah. Ya, ngono ya, Mak. Iya, ceritane ngono. Mas Indra ya kudu bersak kanca. Ayo saiki iki loro-loro dhisik, sesuk senenge diunduh keri. Iya, kabeh iki ngono kuwi nok. Ya, pancen bener. Elisam ya loro-loro sik senenge diunduh keri. Kabeh iki loro-loro sik. Oke. Warga laras ya ora kaya mecingklik kaya ngene iki terus neng kahanan kaya ngene iki ora, tapi dari pertama berawal nganti bubar nganti gawe meneh bubar meneh gawe meneh. Nah ini yang terlama grup Argolaras ini yang terlama yang tersolid ya iki. Wih, tepuk tangan dulu buat semuanya. Ini yang tersolid paling suwe nabuyaku. Aku jane wis jelek kok karo iki. Terus piye kuwi nembak ngono kuwi piye? Lah aku omong apa nyatane kok. Lah karepe arep digameli sapa? Nggih. Karepe arep sing gamel sapa sing tuwa-tuwa? Karepku ki aku sirku ki aku ndek pikiran aku ki kok nek gawe sesuatu sing kaya Ahmad Daniel. Lah Sirku piye? ngono kuwi. Kepiye? Dadi aku ndek grup Kawe pirang-pirang. anak-anakane. Heeh, engko Argolaras iki sementara tak prekke aku nganggo grup liyane. Sindene ya beda-beda. Ngono kuwi dadi engko masukanku tambah aku iso anu jenenge iki ngorbitke kowe. Kira-kira nek penonton karo kowe rada jelek tak ganti sing anyar-anyar. Biar so viral, aku ndek bocah-bocah sing viral sing akeh. Cintane. Ayo urung kok. Oh, udah. Tak Lagi kira rencana. Rencana Lah ngono ini kuwi. kan ya diurung do tunggahke ya tunggahke. Ora iso munggah don iki. Lah lah piye? Mlotrok kabeh wisan. Ya dicongkok. Dicongkok lah. Ya. Ya. Arep duet karo sapa? Apa jenenge? Elisa Rutatin. Kudu ngejak kru streaming iki tak nehi ke Aku dendam karo wong siji. Sapa? Terus streaming sapa? Mbak, karo Dodo. kalian karo Mas Dodo. Loro-loro. Kalau duneke ra masuk ya. Ayo do, tandangi do. Malam ini malam membahagiakan. Ngadeg do. Mau wani nyawer angguk saiki mung sinden ya. Kita tampil, tampil kan. Iki kamera. Sik sa. Disemir barang rambutnya. Tak urus iki lho. Ya urusan. Nah. Adoke dunjukke. Pokoknya omongan malah jupuk panganan lho. Aku dendam karo Didamu. kok didamu toh? Tak tau nyekel mic. Akrepe nyekel apa? Ora. Kowe gandeng kowe wingi mbiyen tau ngomong nek aku ora masuk iki maksudnya piye? Saiki jelaske. Ora jelaske. Lah ngopo? Kaya nyatane ora dandan ya rek tenan. Oh ngono. Ngono kuwi. Saiki kowe bar ngomong Aja kejujuran to, Mas. sik meneng sap. Ya. Ya iki urusanku iki. Kowe bar ngomong ora masuk terus kok dadi nawani payung aku ben ngopo? Lha kok mayunge nggo debok arek nggo ngono kabel kok. Lah yang Mbak Tatin tak payungi. Nggo debok nggo payung. Lho, Tatin kok payung iki go deboke kan apa piye? Lah yo iki, oh
kabel, Pak. Aja nggih nutupi kabel niku lho. Nutupi kebel. Saiki gak ngomong kowe ora masuk tak delok kowe kaya ngapa masuk ora nek nggo aku. Ayo. Memang jajal. Lah ya saiki jajal nyindik apa nyindik nembang. Siap. Oh, piye Kok cakep. aku sing bawa? Ya wegah. Aku ora iso bawa. Lah isane ngapa? Nembang, langsung nembang. Nembang apa? Apa ayo? Imbang ana katresnanku, Pak. Wah. Iya, iki. Berarti iki sadurunge ulang tahun kowe wis siap-siap tenan kowe. Neng omah ki ngerti nek diplekoto terus latihan. Ditimbang ngono kakak terus nang ayo. Ora gagap lho ya. Anggo kuwi tenan yakin. Imbang ana katresnan kuwi maksudnya dienggo sapa wi? Lah guru nembang kok aja. Lah yo Iya, kan aja nembang rumang sak diibaratke nek wong nembang ki dienggo carane aku nembang nggo kowe lho, Ya Dik. kok sing ditresnani. Ya sapa? Ya ana du kowe. Lah ya aku ya ora mungkin. Kowe kok saya kurang ajar karo aku, ha? Maksudku ya aku gelem karo kowe ngono. Ya ora ngerti. Aku ora ngerti piye. Atine wong e sapa sing ndasaki? Lah ya berarti nek ngono kowe tambemu iso Aku gelak ndredeg kok ora. Lah ngopo lho? Kene ming di ngono wae ndredeg, ngandene kok kalemen. Iki lho, Elisa, ayo, Pak. Waduh. ora urusan karo Elisa. Ngomong wae, Cik. Sing ngadeke kowe aku lho. Kapan? Kok kapan piye to? Mas Dodo apa wis ngadeg? Mas. Maksudnya kowe sing ngadeke. Kok sing jare ora masuk kok iso ngadeg. Lah kula mboten rumangsa dideki niki kok, Pak. Aku jare muni kapan muni ngono. Iki dhewe Asa urung. pun. Maksudnya tak kon rene lho ora ngadeg liyane kok. Ya piye? Lah ngapa ya sak karepku? Ora. Apa? Iki bebas nek ngene iki sak karepe kok. Mbok arep limbukan tekan setengah telu tak nengke wae kok iki. Ya yo. Apa? Coba saiki jajal Tin. Ayo tuh ketoprakan. Oke. Ayo. Sarene ra masuk ya. Heeh. Tak Lo dadi gandrung sing, Pak. kowe. Subroto biasane kok. Oh. Piye, Panira? Wah, elok tenan deh. Ya, digandreng Tin. Kira-kira piye? Ora suwe-suwe gelem. Dereng Awes nampe dadi gelem ya, Mbah. Soale tak delok kowe ketoke emoh tenan. Iki nek adegan Suminten Subroto apik banget mesti. Kowe emoh ya emoh tenan. Nek emoh tenan ki iso dadi. Heeh. dadi apa? Dadi uang apa dadi apa? Ya. Nganggo iket. Ah. Ora apa-apa. Ning bar kuwi kramas kowe. Kuwi ikete catak tok. Ora Ngene getar apa-apa, ngene. Mbak. Wah, ya Den Mas Broto e. Wah. Sip bagus kok ya. Nyenengke kowe. Tuduk. Tuk. Mas Brata. Mas. Panjenengan wonten mriki to, mau tak golek iket mau kok ya ora. Iki kok mengko kecantol-cantol to. Tak milih sing ndi? Ra ono. Makanya mikir diulur Prastiwi Rono. Aku nyilih mikmu. Nyawa sing iki. Sadis tenan iki sunangku iki tenan. Den Mas. Lah iki ndek iki lho. Iki kurang dawa. Yo meng-mek kuwi dadak ijol-ijolan lho. Wah. Kok iki malah Ada. Ayah. Ijol-ijolan meke. ijolan mek kuwi lek ngematke ngono lho, Ndek. Kayak sinetron, Pak. Hah? Kayak sinetron. Sinetron apa? Apa? Ayo. Den Mas Brata. Wangsulan kok yo ngono. Den Mas. Piye ten? Wah.
masuk. Ora masalah kuwi. Suaramu lho piye ten? Ngene lho. Brata iki yo sing Piye seminten ngono digedhek-gedhekke suarane kuwi ora. Den Mas, ikete miring lho tak benake. Kene rada ndung kok. Iso dhewe ten. Iso dhewe ten. Suaramu kok gede banget to, Den Mas? Yo kadang kala. Ya kadang kala. Pak bagi yo nggih, Pak. Den Mas, kok jenengan nyaket kene lho. Aku iki ket mau ngenteni. Iki ndi to tangane mbok kene lho? Iki kabel. Iya tak mbok bani nyekeli kabel mbok nyekeli tanganku. Alus kabele. Apa? Nganggo Alus kabele. Alas kabel ini kabel ra iso obah. Yo kipat-kipat Iso obah dhewe. rene. Piye. Ora aku mau ket mau goleki jenengan lho, Den Mas. Mosok ten. Den Mas, mbok ora ngono kuwi to. Mbok omongan sing apik wae ngono. Aku ora iso omong, Pak. Ora iso omong bisa kowe iki apa piye? kowe emoh, intine kowe emoh kowe wis duwe pacangan cempluk ming ngono tok kok. Aku ora iso, ngono wae kowe enak kok. Kamu? Den Mas. Aku ngenteni kowe ket mau nang kene lho. Aku iki sejatine tresno karo kowe. Suminten, tak omongi ya. Apa? Tresno kuwi mrentul saka ati. Jenenge Ora dipeksa. Kok nganggo mentrol barang? Mrentul, Pak. Oh sing cetha aku tresno kuwi Mene mentrol. jenengan wis menentol urung. Wes Suminten. Kanggo aku, tinggo aku, heeh ta? Dudu. Lah tinggo sapa? Iki nggo pacanganku ya kuwi cempluk warsiah. Cemplok warsia kaya ngopo to? Ya sak ora-orane iki sak dhuwurmu ya sak ngisormu. Loh, maksudnya kepiye? Ya mbok menawa mengko saka pasuryamu iso ayu kowe, tapi atine iso ayu cempluk. Oh. Apa kowe iso wis mbuktekke? Wis. Ternyata nyetrum lho. Aku ming nyekel kowe sedilit wae aku nyetrum dadi Endae gagap. nek suwe. Lah ya aku kepengen suwe lho. Ya aja ngono ten. Lah ya kepiye? Aku tresno tenan lho karo kowe mbok madhep rene. Males. Ket aku dijak omong kok malah madhep rono wae lho. Yo piye. Aku tresno karo kowe. Aku wis ngomong to, aku ora iso. Ya Wah, aku wis ngomong to, aku ora iso. Iki laron. dicoba, kabeh iki kudu dicoba. Kowe jenenge kowe wae tuku klambi kudu dicoba lho. Lah iya. Lah ya aku saiki cobanen. Kok nek ora jodoh diulehke oleh. Ora apa-apa sementing aku mbok coba. Tenane. Iya. Ayo. Ah, kowe ora tetek kowe iki jenenge. Oh ya ora iso piye ora. Kok urung dijajal kok ora iso lho. Coba sik, cicipi nek carane mangan. Nah. Dong ora? Yo dong. Nek dong. Ora sang mati kono-kono. Sutradarane Oh, sutradarane meneng wae kok. aku pusing aku. Kenapa pusing? Ora iso omong. Ora iso omong bisu apa piye? Yo nek bisu ki ya ora wangun nek noprak. Rina wangi dadi ati krungu suaraku piye Den Mas? Suarane piye? Takoni kok. Den Mas, kuwi budek apa piye ta? Lagi arek omongan. Rasane gak mikir. Yo balenono Apa meneh. ora? Balenono meneh. Rina wangi dadi ati apik ora? Yo senajan apik, aku tetep ora iso karo kowe. Ora jane alasane apa to? Tresno kowe ora iso dipeksa. Ora iso dipaksa? Ora. Ning tresna jalaran saka kulino ya ana lho. Ya mlakne aku ora ngulinake karo kowe. Bener kok jawaban. Aku pengen kulino lho. Wong aku iki tresna karo jenengan lho, Den Mas.
Iya, ning aku ora iso. Mbok iso mbok dijajal to. Ora. Mbok ya aku piye carane ben kowe gelem karo aku? Hah? Ya nek ngono wae. Ono apa? Nek ngono piye ya? Piye aku kudu piye ben kowe gelem karo aku? Wis lanjut oleh mu gandrung sikik wae. Ya kuwi sak karep-karepku ya jenengan kudu jawab dhisik. Ayo sak karepku jawab kapan sak seneng-senengku. Lah ya mbok aku kon ngopo aku gelem wis. Nek kowe gelem karo aku mbok kon ngopo-ngopo gelem. Hei. Kenapa? Jarene omongan merentul saka ati. Iya. Atimu ngomong apa? Ya kaya ngene iki ning dudu kanggo kowe Suminten. Iya, mbok aku ki kan kudu kepiye ben kowe gelem karo aku. Dijajal sik to, Den Mas. Jajal ning mesake kok wis esuke. Lah wong urung lho, wong urung kok. Ah bener ku ya. Jajal jajal. Lah jenengan Aku gak bathi. Hah? Gak bathi. Kowe gak Berarti rugi ora apa-apa. kowe. Aku wis Kowe gelem tresno karo- rugi. Ora apa-apa nek dinggon jenengan aku rugi ora Kowe kok seneng apa-apa. rugi banget ya Bang Wedok. Ya, aku mergane aku seneng tenan lho karo Oh, kowe, mergo Den seneng. Mas. Iya, Mbok iya. apa wae tak kekke dinggo kowe. Lho, ning ketoprake anyaran. Sampai. Tanpa darat tanpa nendra kayung yun marang slerane apa ngematke jam Suminten. apa Mandek ana anggonmu ngoyak-ngoyak aku. lah ngapa Ya suwe ning lah aku urung entuk lho aku urung entuk-entukan kok kon mandek kon ngetoke piye? lah iya mbok iya jajali apa piye Aja isih cilik aku. cek cilik maksudnya Urung cukup umur. urung cukup umurmu piro Sithik. sithik piro Ya semono kae. tanpa Ayo ben dirampungke le bawa sik. darat tanpa nendra kayung yon marang slirane Ora geret-geret to, Ten. ya ora apa-apa to memang geret sithik kok leren tok apa piye to Sisan akeh karuan. lah kowe ora gelem lho Wis gak terus nganggonmu nembang. Wih, heeh tansah gumawanging netra jero ati kadung tak benake iki lho tresno weh benike ndak sempal. lah ya aku kira tak sempal ben iso kebuka ngono lho Leisis neh. ya aku pengen sing buka kuwi ngono lho Ya engko nang buri kono. yakin Iya, ora masuk meneh di streaming ora. Di streaming kok di street. Lagi niku Pak karepe Pak. tan liya mung sliramu satemah lara as mara Den Mas Piye Suminten? panjenengan estu mboten purun kalian kula Yo sing gedhe pangapuramu. Aku ora iso nampa marang tresnamu. yakin ora Yakin. ketun Kok kowe andang nangis to, Ten? lah ya aku ra mbok tampa lho tresnaku ra mbok tampa aku nangis Legane sedelo piye? Purun. ayo ya kuwi sing tak karepke Oh iya. Legane dhewe ya, brun. jare mau arep nyanyi saiki nyanyi yo Ayo.
Iki engko tak nganu, Do. Iki engko ki sinden ki tak anu lomba gandrung kabeh. Ning kudu karo wiyaga karo streaming. Ya. Engko terus si Prastiwi umpamane Prastiwi karo Lopez. Nah. Ajar gandrung. Tak nek hadiah. Ayo. Tak nek hadiah. Sing paling apik gandrunge wedok sak yuta, lanang sak yuta. Aku melu ra kuwi. Ora kowe ora kanggo sing Aja percaya, kon muni sak yuta matune ming 100. Jukuke tabungan iki lho. Apa? Padha wae no. Ayo. Yo, Pun, Pak. jenengan Nyanyi kok empun-empun piye? Lagi nyanyi. Ayo gawe wis gawe. Sebentar, Nano Pak. neno neno. Ha ta? Imbang ngono. Ya. Apa? Saben dina mung ngalamun jroning sepi samun Bener. Hei, amung tansah katulu wewayanganmu Doni Mas wong ayu inalitan bisa lali saya angen rutin ati lelewane wong manis tansah tumantil ing panggong ing netra apa teko sirone mas aku merem-merem. mitrek janji Aja nganggo merem-merem. bisa katresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu piye katresnan oh wah, ya apik. Kene suaramu apik tenan lho, Mas. Sing ora apik tekone. Heeh, betul kuwi. Nek iki aku ora masuk kok. Piye? kok le gedeng banget ya wei Lah iya lho. Ayo ki muni. oh ya mongkoni mas katresnanku bebasane kan bisa tinungku cunduk lan setaku korbanake jiwa lan Ayo Beng, yo.
Ora kok sik kowe bareng sik joget Elisa kok mempenge ra Yo sama-sama. benten ya, Pak. Berarti Elisa masuk. Masuk. Wah. Oh, kowe dadine Coba, coba. cilik ngene iki. Pak. Seneng sing seneng Ora. Sudah terbukti. Apa? Ya aku sing ayu lu ayu saka kowe. Iki mbok elek kowe bagor bre. Iki lho kowe seneng sing ngene. Heeh. Wong sing jenenge senenge saka ati. Oh, berarti atimu koyo ngono kuwi isine. Heeh. Ya wis. Rasahmu tuh. Masa marah-marah. Aja nesu-nesu. Apa nanti milih? Rasa cedak-cedak. Mah. Malah nerek ya. Oh, sia-sia karo wong wedok ngerti dhewe kowe. Karepmu kowe. Motong ra. Sepatane rotak. Berarti kowe sesuk nek nyuting pas nyuting Tatin mesti Tatin merem. Ora wegah tok syuting. Nek ora turu. Ketoke turu gitu. Biasane ngono biasane. Dirayu lho. Mongkone Mas katresnanku. Iya. Bebasane. Iya. Lah lewat. Pun Pak, matur nuwun. Ya, berarti Dodo iki senenge karo wanita energik. Ya. Iya apa? Heeh. Apa to? Duk. Ikete balekke ora. Makanya kowe iki yo sing energik. Ben terbakar lemak-lemak dalam tubuhmu iki kowe kudu ngene lho, Pak. Sritenan Ya aku nek ngono kuwi engko iso ngobat mabit ra karo. Iso rating iwonengen. Lah iki tak jaga ben ora mobat mabit kok ya. Stabil yo. Nek kowe kan ngono obah-obah ngono ora ono sing obah. Aku nek Tatin joget ngono kuwi, Ya. gamelane kalah kok suarane. Lah piye kok? Blak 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 blak. Blak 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 blak. Apa ngene pek? Mbok. Oh, ngawur. Ora pek-pek ya. Wow. Ayo saya ganti Elisa. Ya, Ya. ini kuis dulu apa piye, Pak? Ayo kuis sik. Saya kesana Kuis ya, Pak. dulu. Ya. Saya duduk ya. Weh, yo pelanggaran kok sike. Lah iki tugasmu aku wis mau lho. Apa mau kok tugas mau gandrung koyo ngono? Lah ya kowe gandrung kok. Jongko iki siki apik lho iki hadiahe. Kowe tugasnya nyekel iki, Mbak. Nek awake gedhe wangune nyekel koyo ngene iki lho. Aku iki kapiken kuwi biasane Tatin ki batako. Apa omongan? Pak batako. Nggo bandem sapa? Ngebandem kuki. Ngobat aku iki Mbak Neti. Ngapa kuwi? Nggo batako rak ngene iki. Kumpuk 5 ae deng. Ah sengara tiba. Lah ngapa? Mbok tumpuk 5. Kok ora tiba? Kaya dipres ngono lho. Mongko aku ora depres lho. Cuit ngono. Iki wis ya sa aku lingguh ya. Hah? Kowe karo liyane wae. Ayo kuise gak di. Ya, kuisnya ada 3, nggih, sedulur-sedulur kabeh. Yang 2 pertanyaan buat yang streaming di rumah. Yang streaming di rumah ada 2 pertanyaan, dibuka dulu, ada deskripsi di bawah sini. Maksudnya di sana. Itu ada deskripsi, ada nomor WA di situ, ditulis nama, alamat. Nah, pertanyaannya dibuka ya, channel Dalang Seno dibuka. Kapan Pak Seno pernah membuka silver play button? Ngerti silver play button ora? Anu, jenenge penghargaan. Penghargaan Tom Silver. kuwi tukang foto. Oh, kuwi perak ya, dodol perak. Tom Yon. Ya itu yang buka silver play button itu penghargaan 100.000 subscriber. Ada di konten apa dan menit keberapa, silahkan dilihat ya. Dilihat masing-masing itu ada di konten apa, di menit keberapa, langsung kirim di SMS atau WA. Yo ben delok, engko adewe kan bati. Iya. Betul, ini cerdas. Yang pertama itu Ya, oke. Pertama kuwi, kedua apa? Jadi kontennya, tulis kontennya dan menit keberapa itu dibuka silver play buttonnya, oke? Yang kedua adalah apa Mbak? Kowe duwe pertanyaan ra? Ora duwe. Pak Seno?
Apa? Pertanyaan. Untuk streamer itu, ada nggak? Pertanyaannya, tak karange sih. Ya. Siapa pertama? Sekosok iki gitu sapa? Bingung kene. Apa streaming? Boleh sini, boleh apa streaming? Boleh, aku masih punya satu. Streaming wae. Ya. Nah, streaming. Siapa pertama kali nama orang yang mengupload pergelaran wayang saya pertama kali di YouTube? Oh ya. Nama orang yang pertama kali mengupload pagelaran Pak Seno Nugroho di YouTube. Boleh langsung Nama lengkapnya. Nama lengkapnya nggak boleh salah satu huruf pun, oke? Suparjo. Ya, itu yang ya. Terakhir. Sekarang yang terakhir adalah ini buat yang ada di sini. Sebutkan 4 kru yang di bawah, bukan yang di atas panggung ya. 4 kru, boleh tukang sound boleh, terus tim streaming boleh, itu namanya siapa aja? 4 aja. Ya, ada yang berani maju? Gak ada? Gak hafal, nanti ganti Kokean pertanyaan. kok. Nek papat kokean sa. Kokean ya? 2. Soalnya ora do terkenal kok wi. Ora terkenal, berarti diganti pertanyaannya. Ada yang bisa memberikan judul lakon malam ini? Wah, yang bisa memberikan judul lakon malam ini boleh maju dapat ini. Bagong Ya, cuma-cuma. silakan. Ya. Judul pada malam ini? Bukan judul lakon malam ini, memberikan judul lakon Ya, malam ini. memberikan. Ini kan belum ada judulnya, dibikinin. Itu Pak Pur boleh? Ya, yang mau? Pak Pur, monggo. Ya, nah, mboten monggo. napa-napa Sini, Pak Pur. sini. Aduh, Maju sini. Sini aja Pak, biar nanti kelihatan sama kamera. Ben bengok wae ra apa-apa. Oh, bengok, mboten napa-napa. Ben rada rekoso sithik. Bagong Pandito. Ada lagi? Kayak. Yang mau menyanyi kau lelang kaya lelang-lelang. Kayak lho sing jajake lho. Apa Pak? Napa? Cakil takon bopo. Yang Kayak. dadah? Cakil gugat. Ada lagi? Ada lagi. Apa Mbak? Bagong dadi ratu. Ada lagi? Bagong dukun. Ada lagi? Apa Pak? Hah? Bagong dadi guru. Napa Pak? Bagong takon bopo. Ada lagi? Apa Pak? Apa Pak? Hah? Hah? Bagong simpang 5? Oh, Bagong kembar 5. Oke, udah ada beberapa judul Pak Seno yang Pak Seno menang yang mana? siapa? Yang Siapa? menang Sing endi? Belum ada, kalau belum ada biar pada jawab lagi. sing menang anu Cakil gugat ki mau. Cakil gugat. Sing endi, Mas? Ya Mas, maju sini Mas. Ah, itu Mas ya. Wis ben mbuh ora wis ben. Keputusan juri nggak bisa diganggu gugat. Masalah engko piye lakone ya terserah. Ya. Ya. Iya, kasih tahu dulu namanya siapa. Langsung jupuk mic dhewe iki wong panggung iki mesti. Namanya Eko Saputro Oh, Mas Eko Saputro dari mana, Mas? dari Gunung Kidul. Gunung Wah, Kidul. Gunung Kidul. Kasih sepatah dua patah kata buat Dalang Seno Channel. Kesan pesannya. Kesan besarnya pokoknya Dalang Seno Channel tambah peminatnya tambah banyak. Jadi anak-anak muda zaman sekarang yang mungkin nggak suka wayang biar jadi suka wayang gitu. Amin. Ya, nih. Sah. Oke, sah. Wonge cilik kok suarane gede. Saya gede apa nih? Suara. Lah kuliahane rong weruh ya. Iki saya sekolah apa kuliah, Mas? Sekolah Sekolah wonten Di pundi? Yo ngopo ndadak? SMKI. Oh, SMKI, Oh, mulane lah, pinter iya. yo. Ya, siap ini Pak, Ya, diberikan. kasihkan. Oh ya. Kenang. Kene tak cekelke Mas. Meke. Nah. Selamat. Ini difoto dulu ya. Foto. Guys, matanya dipasang. Kodake. Mbak Tatin deket sini loh, Mbak. Lah, aku melu kok. Iya, terserah Pak. Kuwi Seno bae. kene loh. Sudah. Terima kasih, Nuwun Mas. nggih, Mas. Tukang foto ki matane ra dideleke sak nggon-nggon. Arep moto nggih, matur nuwun. Jurusan apa pedalangan?
Oh nggih. Jurusan perdalangan kok ya. Nggih. Sekolah sing pinter ya, Le. Nyangoni po piye? Lah kabeh dijak salaman lho kaya mbokne ya. Ya nek mbokne nyangoni. Aku ora duwe, rung dikeki saka kae. Oh iya. Mbokne mbok disangoni. Ngapa? Disangoni. Aduh, Ulung-ulung kok- mau ora remuni disangoni to? Ngerti aku. Disangoni kok kowe iki. Alah. Paham. Duwe paham. Ayo, Elisa nembang apa? Kula nembang napa nggih? Apa Elisa ora duet karo streaming-e ya? Kula piyambak napa duet? Ayo duet kok ya. Boleh duet. Wiyaga napa streaming? Wiyaga entuk streaming entuk malam ini entuk kabeh. Wes, sapa wiyaga sing ora ngadeg? Potong sesuk hasil streaming. Iya. Oh, sama Mas Pepi. Mas Pep ndi? Pepi Son. Oh, Kruson. Oke, boleh. Ayo Pep. Pep. Ayo, wah iki. Gunawan, gundul menawan. Sini Mas. Mas Pepi, iki Kruson sistem iki. Ya, ora apakah tidak luar biasa ini? Artis di TV swasta. Temen ini yang Ternyata suka makan-makan. Sudah dipecat dan sekarang jadi Kruson sistem. Kau jenggotnya udah nggak di kelabang Mas? Tidak. Soalnya kenapa? Ah, itu berondol kena hujan. Oh, kena hujan. Itu kok kepalanya kimpling kenapa? Sumuk, Pak. Semua. Mas Pepi suka nyanyi apa? Nanti kita duet bersama. Jawa ya, Mbak ya? Iya, rondo kempling. Rondo kempling itu, Pak. Oke, rondo Oke. kempling. Nganggo blangkon ra Mas, tak silihke nggone sapa ya? Tusya. Lah make blangkone ndak Pak dadi Santoso. jamur. Wah, nggih. Ucapan dari Pak Tumiono. Oh, dari Pak Tumiono. Nggih. Derek Bingata Sambal Warso sepisan sukses dan maju terus. Nyuwun lagu Rujak Jeruk yang nembang Mbak Tatin dibawani kagem bebingah buat Wiyoga 1 juta, Tatin dan Elisa masing-masing 500.000. Yeay. Nggih, matur suwun Pak Tumiono. atas Nggih. doanya. Wah, aduh. Ayo ganti bawani. Oh, pakai bu. Joget lo Mas. Yo kene rondo rene lo Mas. Cedak-cedak kene lo Mas. Ayo Mas Pepe. Asik, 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 Tak pundi, Mbak Ayu, pada tindak pundi. Hatinya dan dakwah orang numpak taksi. Dewe, apa ora wedi timbang nganggur, kula gelem ngatasi.
banyak sekali napa niki Mas. Oh iya, iki kanca-kanca ana SMS atau chatting saka penata iringan. Oh iya. Sritenan nang tasih